takbiran. Tapi aku krungu suarane tangga. Nyapa Pak? Ya ampun. Urung. Anake dhewe. Aku nyapa to nyang rong tak apa-apane kok wis anake dhewe. Nyapa Pak? Anake dhewe kan wingi kan pamite dina iki takbiran. Terus Tapi jarine tangga sampe ngomah bengi iki malah balapan. Bapak sapa sing ora mirang? Dek mau ki tak becek ki takbir keleleng lho Pak. Assalamualaikum. Cewek meneng sik niku sik. Syukur wae. Pamite iki takbiran. Takbir keleleng. Wis mbok becek iki takbir. Wis tak becek. Jarine tangga sampe ngomah ki lho. Jarine tangga sampe ngomah ki malah balapan karo kancane, dem-deman karo kancane. Larangan kok adalah perintah kaya bapake ngono dem-deman ngono. Wah, ora nek aku. Redo mawur mangawur wurahan tengarane ngajurit gong maguru gongso tata kaya butula wara panjriting turangga hesti miwang dwaja kang kekitir ora kata ingkang dwaja Duwaja lelayu sepit Kartamarma kula wonten dawuh Paman Patih Harya Sengguni ing tata lair Sengguni ngusulke bumi merentani ya Wanamarta dadi ijole para Pandhawa ning sejatine batine Patih Harya Sengguni bakale ngloropke para Pandhawa ngangkah patine para Pandhawa liripun kados pundi Paman Sengguni bumi merentani ya Wanamarta ki wis kondang kaonang-onang dadi alas sing angker wingit sajroning alas akeh kewan galak kang sarta jem setan priprayangan yen iki mengko Pandhawa wis kelakon mlebu lan babati alas sak perlu mbangun negara mesti para Pandhawa bakale mati ngenes ana sajroning alas mekaten Paman Harya Sengguni iya pancen bener negara Ngastina kareben tetep dilenggahi kakangmu Jaka Pitana mbarepe Kurawa. Penak men Pandhawa kok arep njaluk mbalike negara Ngastina. Biyen kuwi negara Ngastina jaman sing ngasta bawat peperintahan Sinuwun Prabu Pandhu. Ngastina kene negara melarat. Negarane babar pisan ora maju. Nanging bareng sing dadi ratu anak angger Jaka Pitana saiki sawangen Ngastina wis dadi negara sing maju negara Ngastina dadi negara sugih tur ya subur lah kok bareng negara Ngastina dadi negara apik bareng Ngastina dadi negara sing becik lah kok arep dijaluk bali para Pandhawa anggepe apa wis ben kabeh wis tak niati kabeh wis tak tekati kareben para Kurawa iso urip mulya keceh Raja Brana kinemulan derajat lan pangkat. Nok-nok ngestaken dawuh Paman. Muga-muga antuk pengasih saka Gusti ingkang Maha Asih. Sakmengko kepiyakna Wadyabala Kurawa. Kon ngawat-ngawati lakune si Bratasena. Yen iki mengko Pandhawa kok durung sida, Pandhawa durung kelakon mati. Aja kesuwen. Pandhawa metu tekan alas enggal ditlorong tombak ben modar pisan. Ngestaken dawuh Paman Patih Harya Sengguni. Surak gumregut aja nganti lali.
waton lanang nyekel gaman lading pangirsing daging bathok wadeng getih budala dina iki karto marepok niki amit madal pasilan momen sang patih sigra mranata barit nyawiji kumolong dampyak-dampyak ku mregut lampahe binarung krapyak watang agade ku malar ngabagi soraeku sorae rame gumuruh binarung tambur nyang beri suling slumpret sesauran minangka cucu ing baris budaling prawadya bala gumragut gemya manis Aku dalam
Wah. Ya. Raden Haryo Dursasana. Lenga patra
Tepuk tangan untuk suasana pada malam hari ini. Wah ya. Wah iya. Duh, anakku sing tak tresnani Limbu, ana dawuhmu apa, Mak? Leren ora ketang sakwetara ya, Nduk? Iya, iya ngestokake dawuh, Mak. Leren sakwetara nganggo ambekan, iya. Perkara lakon Pandhawa mbangun Amarta mengko kena ditutuke sak rampunge Limbukan, iya. Ning sing luwih baku aku karo kowe Limbuk ngaturake apa to wigatine awake dhewe sowan tinimbalan rene ngono ya Mak. Iya, ning sadurunge matur sing akeh-akeh Kang Sarta ngaturake tetembangan kang maneka warna ayo luwih dhisik angka 1. Heeh. Anakku Limbuk tak gandeng tanganmu. Bareng-bareng ya kuwi ngunjukake rasa puja lan puji syukur. Heeh. Konjuk marang Gusti ingkang murbeng dumadi juru wilujeng sejati. Iya. Tuhan yang Maha Esa Hyang Widiwasa. Ngono ya, Mak. Heeh. Ingkang wis malembarake keberkahan Kang Sarta kenikmatan. Heeh. Becik nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Iya, heeh. Ya merga saka nikmate pangeran kuwi kabeh, aku karo kowe Limbuk bengi iki bisa manunggal. Kang Sarta tetunggalan ana ing adicara bengi iki no. Oh ngono ya, Mak. Heeh, pancen bener kaya mangkono. Iya, heeh. Lah banjur bengi iki dalam rangkaian acara apa Yung? Piye? Bengi iki dalam rangkaian acara apa? Bengi iki ya kuwi acarane tidak lain dan tidak bukan, ya. Ya kuwi Disnatalis, ya. Universitas 17 Agustus 1945 no. Oh ngono. Heeh. Iki Disnatalise Untak Surabaya. Pancen bener kaya mangkono no. Oh iya, heeh. Awake dhewe sowan lagi sepisan iki. Ngono, heeh. Sowan karo keluarga besar ingkang winengku kinurmatan ya kuwi para keluarga besar ingkang mapan ana ing Untak Surabaya. Oh ngono, heeh. Iya. Pancen pranyata Untak Surabaya kuwi merupakan perguruan tinggi swasta pertama dan terbaik di Jawa Timur, Nduk. Oh ngono ya, Mak. Iya, Untak Surabaya memiliki 35 prodi dengan lebih dari 50% program studi terakreditasi unggul. Oh ngono,
ana ing Untek Surabaya kene, heeh, uga ana program studi baru. Oh ngono, heeh. Prodi apa, program studi apa, Yung? Ya kuwi prodi aero dan fakultas kedokteran. Kuwi prodi anyar, prodi baru tumrape ya kuwi kampus Untak Surabaya. Heeh. Tur karo dene ana ing Untak Surabaya kene biaya terjangkau dengan fasilitas yang lengkap. Oh, kene biayane terjangkau. Heeh. Nanging tidak mengurangi fasilitasnya. Oh, ngono. Heeh. Iya. Lah banjur ana pirang fakultas ingkang mapan ana ing Untak kene, Mak. Yen ora kleru anggonku nampa dawuh ana 9 no. Oh, 9 fakultas. Heeh. Ya kuwi FISIP, heeh. Ya kuwi kang angka 2 FEB, Fakultas Hukum, Fakultas Teknik, ya. Fakultas Psikologi, iya. Fakultas Ilmu Budaya, heeh. Terus ana meneh vokasi kedokteran, teknologi elektro dan informatika cerdas. Oh ngono ya, Mak. Heeh, iya. Lah banjur upama arep kuliah ana ing Untak kene ada 5 jalur pendaftaran. Oh ngono, heeh. Iso jalur reguler, heeh. Uga bisa lewat jalur prestasi, iya. RPL, heeh. Hibit, iya. Kang sarta jalur inden no. Oh iya, heeh. Iya, heeh. Uga Untak Universitas 17 Agustus 1945 utawa Untak Surabaya kene wis termasuk 5 besar, ya. 5 besar perguruan tinggi swasta unggulan Jawa Timur, 53 unggulan se-Indonesia no. Wah iya. Untak Surabaya kene, Untak Surabaya kene pancen hebat luar biasa. Heeh. Akeh prestasi-prestasi yang sudah diraih. Ya kuwi keluarga besar Untak Surabaya ya, Mak. Pancene kaya mangkono mula awake dhewe sowan rene anggone ketiban sampur, paring lelipur. Heeh. Wis sak wajibe nek awake dhewe ngaturake panuwun no. Oh, ngaturake panuwun. Heeh, iya. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Iya, terima kasih yang sangat banyak. Iya. Ngaturake terima kasih kunjuk marang sapa wae, Mak. Nuwun inggih menika kunjuk ingkang angka 1. Iya. Pepundhen kula ingkang sampun kula anggap kadidene bapak kula piyambak, sinten Bapak Rektor, ngono. Rektor Untak. Nuwun inggih menika ingkang winengku kinurmatan pepundhen kula Bapak Profesor Mulyanto Nugroho. Oh ngono. Panggilan akrabe Pak Nuk ngono wae. Oh iya. Wakil Rektor 1 nuwun inggih menika Bapak Harjo Saputra. Iya. Wakil Rektor 2 Bapak Supangat PhD. Iya. Wakil Rektor 3 Dr. Sumiati MM no. Oh iya, heeh. Uga iki kepareng rawuh pejabat-pejabat struktural ya, Mak. Heeh, sing kepareng berkahi, heeh. Berkahi awake dhewe sak kanca anggone asung hiburan pada malam hari ini. Sinten kemawon pembina kene no. Iya. Bapak Bambang. Oh ngono, heeh. Bapak Bambang DH. Heeh. Rawuh-rawuh ngaturaken panuwun sampun dipun berkahi. Iya, Bapak pengawas, Bapak pengawas Pak Bantot Sutriyono no. Oh iya, Bapak Insinyur Bantot Sutriyono MSc. Iya. Terus uga ana Ketua Yayasan Perguruan 17 Agustus nuwun inggih menika Bapak Subekti SHMM. Iya. Uga Sekretaris Yayasan Perguruan 17 Agustus nuwun inggih menika Bapak Anom Maruto. Oh ya, Anom Maruto. Bapak Bendahara Yayasan Perguruan 17 Agustus Bapak Dr. Ontot Murwoto. Iya, iya ya, Mak ya. Komplit kepareng rawuh kabeh
anggone mirsani wayangan jernyatane melu ngregengake adicara disnatalis Universitas 17 Agustus 1945 utawa Untak Surabaya no. Oh iya, iya mak ya ngestokake dawuh. Heeh. Pranyata kene kuwi kampus yang berbudaya kok no. Iya, ngono. Heeh. Kok iso biyung ngarani Untak kene kampus yang berbudaya. Aku mau sore maca no. Salah satu misi dari kampus Untak ini. Oh ngono. Salah satu misi kampus Untak ini apa? Ya kuwi sing misi keempat. Misi keempat. Misi keempat kuwi apa? Misi keempat kuwi menanamkan dan menumbuhkan nilai-nilai moral, akademik, budaya dan karakter bangsa Indonesia bagi sivitas akademika. Oh ngono. Nilai-nilai moral, akademik, budaya dan karakter ya mak. Iki no. Iya. Dadi kene iki ora mung akademis wae ning uga dituntut berkarakter dan berbudaya. Iki sudah diwujudkan, sudah dibuktikan dan sudah diaplikasikan. Buktine apa? Buktine tiap tahun konsisten Untak Surabaya mau menyelenggarakan seni dan budaya yaitu pagelaran wayang kulit. Tepuk tangan untuk Untak Surabaya. Wah iya. Iya mak. Istiqomah setiap tahun no. Oh ngono. Bapak Rektor mesti ngawontenake pagelaran wayang kulit. Oh ngono. Tur dalange mesti saka laladan Jawa Timur. Oh ngono. Bengi iki awake dhewe sing ketiban sampur. Bengi iki awake dhewe sing ketiban sampur. Sowan komplit no iki. Oh ngono. Sowan komplit. Ya kuwi kanca-kanca sing tergabung dalam Sanggar Seni Astabrata saka Kutha Angin Nganjuk. Oh ngono ya mak. Ning kene golek pengalaman ngalap barokahe Bapak Rektor. Iya mak. Muga-muga tali silaturahmi utawa tali persaudaraan ing antaraning awake dhewe, ing antarane Sanggar Seni Astabrata dan keluarga besar Untak Surabaya jangan berhenti di tahun ini. Namun alangkah indahnya dapat disambung ana ing tahun-tahun berikutnya ya Nduk. Amin ya rabbal alamin. Pancen sing disuwun kaya mangkono mak. Yo atur panglipur dhisik ya no. Iya ngestokake dawuh. Pas jebul kali sing tak anti-anti wis teko trene. Wis rada suwe, kabar
wis mari kangen muga-muga tansah tekan atiku dadi tentrem amulan netra kang tajem mari kangen murah sira netra tajem jajan Pagelaran malam hari ini juga disiarkan secara langsung, Nduk. Oh ngono. Disiarkan secara langsung live streaming channel YouTube. Ya kuwi channel YouTube Asta Brata Media. Oh ngono ya, Mak. Dadi iki sing ora iso kepareng rawuh ana ing TKP utawa lokasi, ya bisa memantau lumantar channel YouTube Asta Brata Media. Oh ngono ya, Mak. Iya ngestokake dawuh. Jenenge wae untak no. Ya. Universitas 17 Agustus 1945. Ternyatane kampus kene tegese semangat kemerdekaan. Semangat kemerdekaan, semangate para pejuang no. Oh ngono ya, Mak. Iya ngestokake dawuh. Iki disnatali sing kepira? Nek ora kleru malam hari ini ya kuwi disnatalis untak yang sudah mencapai umur ke-67 tahun. Oh ngono. Ke-67 tahun. Bulan Agustus iki ya kuwi untak ngadani adicara disnatalis. Semangat kemerdekaan ternyatane jenenge kampus wae Universitas 17 Agustus. Iya. Mewarisi semangate para pahlawan kusuma bangsa dhisik no. Oh ngono ya, Mak. Iya. Ke-67 tahun ki enek artine no. Oh enek artine. Iya. Ke-67. Angkane 6 karo 7. Angkane 6 karo 7. Angka 6 karo angka 7 kuwi niki yen dijumplah 13. Oh 13. 13 ki angkane 1 karo 3. 1 karo 3. 1 karo 3 kuwi yen dijumplah 4. Ya 4. Papat kuwi artine 4 pilar. Oh 4 pilar Negara Kesatuan Republik Indonesia. 4 pilare Pancasila, Bhinneka Tunggal Ika, NKRI harga mati dan Undang-Undang Dasar 1945. Wah. Dadi jumbuh karo untak jumbuh malam ini. Wah ya, nek mbok onceki ngono, tak onceki no. Wah ya. Dadi iki wis tumbuh oleh tutup no. Iya, Mak ya ngestokake dawuh. Wah luar biasa antusias Kang Sarto, apresiasine para penonton malam hari ini. Kalebu para undangan. Sing kepareng rawuh mirsani barokai bengi iki ya, Mak. Iya ngestokake dawuh. Nduk piye? Ya iki sadurunge ngaturake bintang tamu. Mbak Mimin, Kang Sarto, Mbak Apri. Iki perdana awake dhewe lagi ketemu. Oh perdana no. Iya, sadurunge diaturi, luwih dhisik ayo iki mumpung sasine isih sasi Agustus. Oh ngono ya, Mak. Tidak ada salahnya awake dhewe kanggo salam pambuka utawa salam mukadimah ya ngaturake lagu-lagu perjuangan. Oh ngono. Karben ngobar jiwa nasionalisme, jiwa-jiwa patriotismene keluarga besar ana ing Untak Surabaya. Semangat perjuangan, semangate para pahlawan kusuma bangsa dalam meraih masa depan bangsa. Oh ngono. Beda agama aja nganti gendra, beda panemu aja nganti padu, beda pendapat aja nganti pegat. Oh ngono ya, Mak. Iya ngestokake dawuh. Ngaturi apa? Ya kuwi luwih dhisik lancaran 45. Oh, lancaran 45. Sing ngripta karya yen ora kleru cakepan utawa lirike sing yasa Bung Karno. Oh ngono. Ning sing aransemen ya kuwi dalang senior Semarang Kinarto Sabdo Swargi. Oh ngono.
dua kolaborasi, dua cendekiawan kebanggaan Indonesia. Neng nganggo bawa dhisik ya no. Oh nganggo bawa. Ya coba kaya ngapa. Mengko lancaran 45 dibacutke lagu-lagu perjuangan. Wah ya ya. Monggo Mas Heru dipun bawani langkung rumiyin Mas. Ya. Hanyar kara kinarya mengati tanggap warasa wiyasana goro negarane pundi Mas Her? Republik Indonesia Yen untak ke 67 tahun nek Republik Indonesia kaping pinten Mas Her? Wes 8 tahun. Terus proklamasi mardika yakti Bapak proklamatore sinten Mas? Dening Soekarno Hatta pahlawan pinunjul. Bung Karno anggone berjuang zaman semono didukung sinten mawon Mas Her? Sinengkuyung prapejuang Sumpahe pejuang, semangati pejuang Harila bondo Harila donya hanter terakhir jejer kusuma bangsa yo dibacutke lancaran 45 rong ramban mengko gek dibacutke lagu-lagu perjuangan kanggo salam pambuka ya no iya iya mak ya ngestokake dawuh yo coba kaya ngapa ya kalau kae benderane ku mepetan ame-ame abang putih sang diwarna iku lambang sejatine negara kita wis merdeka Ada dasar Pancasila Dumadi kalaring tanggal 17 Agustus sasi menuju tahun 1945 rambate ratra hayu Kolopes kotor baris rambate ratra hayu Kolopes kotor baris Lumandang bareng maju nunggal tekad rahayu merdeka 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 Bumi kelahiranku merdeka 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 Boston merdeka tuh mbak kalau kae benderane ku bebetan Awe-awe abang putih sang diwarna iku lambang sejatine Negara kita wis merdeka Ada dasar Pancasila Dumadi kalaring tanggal 17 Agustus sasine nuju tahun 1945 rambate
Rambate ratrahayu Kalau peskon kabare Rambate ratrahayu Kalau peskon kabare Kumandang barang maju Tunggal tekad rahayu Merdeka, merdeka, merdeka Bumi kelahiranku Merdeka, merdeka, merdeka Dilanjut lagu-lagu perjuangan. Oh iya. Merdeka Belas Agustus tahun 45 Itulah hari kemerdekaan kita Hari merdeka Nusa dan bangsa Hari lahirnya bangsa Indonesia Merdeka Sekali merdeka tetap merdeka Selama hayat masih dikandung badan Kita tetap sedia Tetap setia mempertahankan Indonesia Kita tetap sedia Tetap setia membela negara kita Halo, halo Bandung, ibu kota periangan. Halo, halo Bandung, kota kadang kenangan. Sudah lama kita tidak berjumpa dengan kau. Sekarang telah menjadi lautan api, mari berebut kembali. Maju tak gentar, membela yang benar. Maju tak gentar, hak kita diserang. Maju serentak, mengusir penyerang. Maju serentak, aduh kita menang. Bergerak Bergerak, serentak serentak, menerkam, menerjang, menerjang. tak gentar Tak gentar, menyerang menyerang, majulah, majulah, menang. Merdeka. Merdeka Wah, luar biasa. Iya. Semangat, semangat ta. Iya. Wah, luar biasa. Nduk, piye? Yo, iki sing dianti-anti kudu dadi bukti sing diantu-antu kudu tetep lumaku. Iya. Iki saka keparenge keluarga besar Untak ora mung ijen nimbali awake dhewe, heeh. Ning uga ana bintang tamu Mbak Mimin dan Mbak Apri. Oh, kon jumeneng. Kon jumeneng ya, Nak? Ya, ngancani awake dhewe dan menyapa keluarga besar Untak Surabaya. Heeh. Monggo, disepoti apa? Praon, Mas. Oh iya, praon. Irama seger. Oh ngono. Ramban kaping wisan, ciblon kendaraan kaping loro mengko terus dijaipongke. Oh iya, karben joget dhisik Mbak Mimin, Mbak Apri. Semoga Mbak